minangka gan lajengipun cariyos mapan wonten ing Kadipaten Jurangkara. Lah menika to warnipun Ki Lurah Togok ya Ki Lurah Tejo Mantri. Ing rikalenggan mangke nandhang Sungkawa wonten salah satunggaling bab-bab gimbolaning manah ingkang samangke dadosaken jubeg judeg jroning penggalipun Ki Lurah Tejo Mantri. Sang Tejo Mantri rina parantaran rati boten saged saring ingkang sekeca tansah menggalihaken salah satunggaling bab. Mangkono pangandikan Ki Lurah Tejo Mantri ingkang dereng kawis saling irisan. Mangungkung kanduan rimang lerleno tanpa gandhe. Kok sik to Kang? Kakang Tejo Mantri. Tak sawang pirang-pirang dina kowe iki kok katon susah. Apa kang dadi gembolan atimu, Kakang? Sing wis mbok wis ora usah dipikir. Sinden kono kae ora usah dipikir. Ora usah dipikir. Gondol ngomong mbok yo men. Kang, mikir apa to, Kang? Wis to ora usah dipikir. Mikir apa? Tak sawang-sawang Kakang Tejo Mantri ora dayan madang turu ya ora kepenak rasane. Ndanggake Kakang Tejo Mantri. Ngene lung. Aku njaluk sepuro marang awakmu ya lung. Piye? Pirang-pirang dina aku ora doyan madang. Jubeg judeg penggalihanku. Lah mikir apa? Wong anak-anak ya wis mentas kabeh. Wis bisa nyambut gawe kabeh. Wis duwe balewisma dhewe-dhewe. Arep ngopo mbok digawe sing ayem tentrem. Wis ndek putu barang ki mbok ya sing sareh. Tak sawang-sawang anggar nyekel HP sing mbok sawang mung putumu wae. Wis putu ki mbok rasane neko rasa playon-playon tekan Gunung Kidul ki ngopo. Wis to. Ora tekan ngendi-ngendi to lho. Lah ngopo? Ngene lho. 3 dina kepungkur iki ra aku ngimpi.
Ngimpi apa? Dek bangun bengi apa piye? Dek mau bengi Mas, ngono kae. Ora. Telung wengi kepungkur aku ngimpi. Aku ki kelingan ketemu karo adikku si Ismoyo. Adimu Semar, lah ngopo? Mbok yo di WA apa video call ngono yen kangen. Wah, piye to? Gagas kuwi. Wong bali pulsa ora duwe kadang aku mung tetring. Apa ayo mikir apa? Ngene. Adikku Semar ki rumangsaku ana jeneng Pangimpen. Numpak baita kapal. Iya. Karo Petruk kelawan Gareng. Kamangka baita mau ngambah ana ing Kawah Candra-Dimuka. Welatalah. Kowe ngerti dhewe to, Lung. Kawah Candra-Dimuka kuwi bebasan segara geni. Banjur nalika lumampah baita mau ana kagebyur ombak kang gedhe kamangka ombak geni. Wah, tak sawang. Adikku kuwi montang-manting ora karo-karuan. Banjur kaget aku tangi gregah. Wah, dadi menggalihake Kang Rayi. Iya, kek kepiye kahanane, kek kepiye nasibe kalungguhan iki yo. Sing tak impenke iki biasane numusi. Lah jam pira? 1:03 bengi berarti puspa tajem. Kaya-kaya kok bakal ana kedadian sing bakal tumempuh marang adikku Semar Gareng kelawan Petruk ning Bagong kok ora eneng. Ki ana apa yo? Miat langan ingkang nyana gelar pandamuncar. Tinon ler gegonang surem sorot wetan padang kasor lan pajari Watogok kula kang sang tegok tulung Watogok Hari dumawur mangawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso iki ana Bagong ngopo Gong le wah tulungi aku to wah lah ngopo wah kahanane cilaka tenan Watogok apa wah bapak wah bapakmu ngopo? Kakang Petruk po. Lah kakangmu Petruk ki ngopo? Kang Gareng lah ngopo? Bakal dicemplungake Kawah Candra-Dimuka wo. Welah dalah. Wah, tulungi to piye to, ben aku bisa ketemu bapak-bapak tak jak mulih ngono, ben ora dicemplungke Kawah Candra-Dimuka. Wah, aja ngomong ora iso lho, Wah. Tenan iki, tulungi tenan, Wah. Waduh, lah kepiye iki? Kang kamangka yen ning Kawah Candra-Dimuka iki kudu bisa munggah ning kayangan. Lah piye? Ayo. Ndang to, Wah. Wis ngene.
kowe bakal tak sabda dadi satriya pilih sapa? Engko ben bisa ning kayangan. Ndara kula Pandhawa. Iya. Wah, lha iki. Wis mo, aku tak pilih disebda dadi Raden Werkudara piye wae? Apa iso nyuwara Werkudara apa piye kowe iki? Wis po dicoba wis to, gek ndang. Gek ndang mong. Iya, sedakep kono bakal tak sebda dadi Raden Werkudara kowe, Gong. Raden Werkudara ndang Gong nyuwara Gong piye wae kowe iki wis dadi Raden Werkudara kok gek ndang biasane Raden Werkudara kae nganggo ngereng Sliteng Krisna kakangku ngono oh iya sik tak coba piye wae ngono oke kecilikan Werkudara kok cilik gedene oke angel men to wah ya kowe ra patut dadi Raden Werkudara lha piye wae piye coba nyuwara meneh suarane dipetek napase ditahan sik nganggo swara weteng kowe angel wah wis ora dapukan dadi Werkudara. Ganti sapa? Raden Harjuna. Iya, tak sabda dadi Raden Harjuna kowe, Gong. Wis dadi Raden Harjuna. Gek ndang. Kowe ngomong kaya Raden Harjuna. Kakang Tujuh Menteri. Nah, wis raja patut iki. Kakang Tujuh Menteri. Sungkem kula kunjuk. Nah, wis. Wis jebles kaya Raden Harjuna. Wah, ngleling aku. Bagus sih kaya ngene. Gur cempluk ya apa? Ora level. Lisa ki apa ora level. Senenganku karo Hartini. Kan tuwa ora marahi. Piye? Yen pancen mengkono Kakang Tujuh Menteri, aku njaluk pamit. Aku bakal munggah kayangan. Bakal nyelametake Kakang kok Kakang. Yo Kakang. Lah wis bapak wis Kakang ngono wis dadi Raden Arjuna. Kakang Semarabudradaya. Wis Kakang Tujuh Menteri aku njaluk pamit munggah kayangan.
Kang Kadi Sutama Gusti yaning taloku kadi langit mambeng tepas bulan upamaneka lintang tulya sumawur legegek ugeg sadulita hemel-hemel adikku Manik Maya ayo aku wis ikhlas aku pasrah bongkokan yen to aku bakal mbok percaya ayo anakku Gareng Petruk ya wis ikhlas yen bakal mbok pateni. Mumpung iki ana ing Kahyangan Suralaya, ayo Gagi tak ikhlaske marang nyawaku. Kakang Semar Badranaya. Sarene Kakang Semar Badranaya wis tumuju ana ing Kahyangan Suralaya. Kakang Semar Badranaya. Aku banjur mangro tinggal. Mangro tinggal kepiye? Kakang Semar Badranaya wis suwe lawase Kakang Semar Badranaya ora sapet jagung ana Kahyangan Suralaya. Mula Kakang aku kepengin ngraketake paseduluran, ngraketake kekadangan, ayuh urip sayuk rukun, guyub rukun bebarengan
ana ing kayangan Suralaya kene Kakang Semar Badranaya. Lah kok iki malah mangkrutinganku ge ana apa-apane iki. Tenanan apa ora, Guru? Iya Kakang Semar Badranaya, malah kalunggan iki gegandengan Kakang Semar Badranaya wis tumuju ana ing kayangan Suralaya kene. Ayo tak derekake Kembul Bujana ngrasakake anane pelemper tangga jiwa kelawan Jambu Dipa Nirmala. Lah kok nganeh-nganeh iki? Mau ngarep kowe kepengin mateni aku, kowe bisa ngulungake Jambu Dipa Nirmala lan pelemper tangga jiwa, nanging aku kudu toh nyawa. Lah kok banjur iki mbok jak Kembul Bujana ngrasakake anane pelemper tangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Estu Kakang sampun dados niat jeneng ulun samangke monggo Kakang kula caosi wontenipun pelemper tangga jiwa kalian Jambu Dipa Nirmala. Monggo Kakang kasuwun krahapi wontenipun pelemper tangga jiwa ugi Jambu Dipa Nirmala Kakang. Nalika semanten Sang Hyang Manikmaya giya maringaken pelemper tangga jiwa kalian Jambu Dipa Nirmala kunjuk wonten ngarsanipun Lurah Semar Badranaya gareng kelawan Petruk. Dasaripun gareng naminipun panganan enak kuwi ra tau ngrasakake. Saya Petruk panganan kang mapan ana ing kayangan Suralaya darane para dewa kuwi ra tau ngrasakake. Banjur diwenehi kepengin ngrasakake pelemper tangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Ki Lurah Semar Badranaya giya dahar pelemper tangga jiwa. Nala gareng ugi Petruk dahar pelemper tangga jiwa. Ngraosaken eca nanging wonten kaelokaning kahanan. Kanyata pelemper tangga jiwa kelawan Jambu Dipa Nirmala menika sampun dipun campuri wontenipun wisa daru beksi. Sang Manikmaya tasih gadhahi raos gething keburu sengit kalian Semar Badranaya. Sigra dahar pelemper tangga jiwa plak kapidara Semar Badranaya gareng lawan Petruk. Ayo dipangan Le. Ayo, enak iki. Enak tenan. Ayo reng, mangan reng. Enak tenan. Enak. Wah, aku yo ngrasake. Enak. Enak. Aku sempet kaya ini, Reng. Waduh, apa iki? Waduh, mati aku, Reng. Endra, cemplungke Kawah Candra dimuka Endra. Penana sak gising Kawah Candra dimuka. Lho niki keparengestaken dawuh.
Arjuna sumuyang Haruna kadi netrane nganggara rapuh saptaning kukiloring kanigara sageter iki kaya praptane Raden Harjuna kang munggah ana kayangan Suralaya. Iya. Raden Harjuna wonten dawuh. Iki kok Raden Harjuna beda kelawan padatan. Sungkem kula kunjuk. Raden Harjuna kuwi adat saben yen munggah kayangan ki ambune wangi. Lah kok iki Raden Harjuna kok mambu solar. Iki gek dudu Arjuna iki. Nuwun sewu Bu kula niku lha ingkang sowan. Iya ya Raden Arjuna. Ana apa? Nuwun sewu Bu kula. Sembah sungkem kula kunjuk. Iya ya tak tampa pangestu tampanono Arjuna. Nuwun inggih kula tampi kanthi asta kalih kula pundi wonten mustaka ndadosaken jimat paribe. Banjur ana wigati apa Janaka? Nuwun sewu kula sowan wonten mriki kula badhe mboyong dhateng Bapak kula Semar Badranaya Petruk kelawan Gareng. Semar Gareng kelawan Petruk ora ana kene. Kukulun ampun panjenengan menika apus krama dhateng kula. Kula sampun mangertos yen to Bapak Semar, Kyai Semar Badranaya, ugi Gareng kelawan Petruk wonten mriki. Arjuna, yen kena tak elekke kowe bali wae, mboten. Kula badhe rada paksa. Yen ngono kowe wani karo aku. Monggo badhe adu kasekten kula lateni. Ayo, adu kasekten karo aku kowe Arjuna. Arjuna, nuwun bugulun. Ayo, tampanono ajiku guntur geni guntur angin. Yen kowe pancen sekti mandraguna. Ayo, tampanono guntur geni guntur banyu. Yen kowe bisa nandingi aku trima kalah. Monggo, monggo enggal tamakaken. Iki ana sak gisiking kawah candra dimuku
Bapak Semar garing kelawan Petruk wis bakal dicempulngake kawah Candra Timuku. Yo, tak sesuwun marang Gusti Kang Murbengasa. Tak usadani saka wisa jambu dipanirmala Kang. Lan pelempur tangga jiwa entuk usada waras seger pulih pinguni. Sungkem kula kunjuk Raden Harjuna. Iya. Raden Harjuna kok kaya ngene? Engko ge udu iki. Kakang Semar Badranaya kok suarane kaya ngene? Kok kaya anakku Bagong. Aja takon aku dudu Bagong. Aku Raden Harjuna. Wis ayo padha golek slamete awake dhewe-dhewe. Ayo dang balik ana ing negara Ngamarta. Ayo Le, balik Le. Bumi gonjang ganjing langit kelap katon risang mawe gandrung sabarang kaduluing Kanjeng Pukulun sowan padu Kanjeng Pulun rawuh paduka kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti. Iya Kresna wis tak tampa pangestuku tampanana. Oh, guru kakekku, bektiku, bahasaku katur. Iya Werkudara tak tampa. Rawuhipun Kanjeng Pukulun kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk. Iya Harjuna tak tampa. Lajeng mantun mrikados pundi mrepeki dhateng lampah kula sakadang. Mangkene ya Kresna. Iki mau ana Janaka kayangan Suralaya ketekan Janaka kang ngedap-edapi kasektene. Lah kok iki Janaka wis tekan kene. Nuwun sewu. Kula namung nderekaken dhateng lekasipun Koko Prabu Ndarawati wonten mriki. Banjur kae mau ana Janaka kembar. Mbok bilih kados mekaten. Menawi kepareng monggo kula dherekaken mrepeki dhateng
Janaka ingkang kala wau ayo tak dherekake. Janaka. Ngomong Janaka lagu itopo ora nampa daya. Janaka ora nampa daya. Kresna Werkudara kelawan kowe Janaka. Iki Janaka kang ngobrak-abrik ana kayangan Suralaya. Nuwun sewu, Kulon. Janaka Werkudara. Ora pangling karo kowe. Ayo klecam-klecem. Sapa ayo? Kula tasih boten kemutan menika Janaka sinten. Wah, kuwi sapa? Janaka sing dadi. Ayo, Janaka kuwi sapa? Ngomong. Ya kok sik ngenteni wektu. Ndang ngomong. Wah, aku ngomong. Pak Pong, mbok waru dhewe dikorong kali jodi sapa sing gawe. Rada minggir titik. Iya. Nah. Nuwun sewu Bu Kulon, Adi Guru ngeten. Jlentreh crita niki ngeten. Paduka menika sampun dipun pitenah kalih Janaka niku. Nggih napa mboten? Iya Kakang Narada. Nah, niki menika pemut dados panjenengan. Dados panguwasa menika ampun daksya dhateng sesanipun gesang. Kagungan wewenang menika ampun sak menang-menang kalih sesamaning gesang. Paduka menika menawi Mas padhaken Janaka menika ampun ngagem netra wadak. Cobi mangsawang sinten ingkang mapan wonten ing Janaka menika?
jeneng kita kabeh kowe guru Kresna Werkudara kelan Janaka ulun kang manjing ana ing Janaka Janaka iki minangka tengara yen to ngemutake marang jeneng kita kabeh jeneng kita kabeh kuwi ratu jeneng kita kabeh kuwi dadi panutaning para kawula aja nganti songah sesongaran duwe panguwasa aja dak sia duwe wewenang aja sak menang-menang marang titah nalika semono aku ngelingake marang kowe kabeh ayo padha gedhekake marang daya dinayan gedhekake marang patembayatan rukun agawe santosa trah agawe bubrah guru welingku kowe kuwi panguwasa tunggal kowe kuwi panguwasa aja seneng kowe songah sesongaran iki aku eling-eling marang jeneng kita guru wis yen pancen mengono wis padha babar kabeh lakon iki wis rampung aku bakal kundur makayangan banjur iki Janaka sapa yen kowe takon aku kowe kudu bisa nyembadani apa kang dadi panyuwunku kowe bakal njaluk apa mara gage pelemper tangga jiwa karo jambu dipun nirmala wenehana karo aku bakal kanggo mbangun dusunku muga-muga kanthi jambu dipun nirmala lan pelemper tangga jiwa bisa nyembuh bisa dadi sarana anggonku mengko bakal mbangun dusun dadekake para warga masyarakat ana ing tlatah Pringapus ya ana ing desa Gading Masiran kene pinanggih wilujeng nit ing sambikala para kawula tansah manggih rukun saya rukun salaminya aku babar dadi Bagong melih ya Bagong ulun mangestoni jeneng kita bakal tak weni jambu dipun nirmala kelawan pelemper tangga jiwa Bagong tampan ana wujudipun wujude pelemper tangga jiwa lan jambu dipun nirmala Bagong keparang matur wonten sedaya samudayanipun Bagong sampun nampi wujudipun pelemper tangga jiwa ugi jambu dipun nirmala menika ugi wujudipun wahyu katentreman sampun jangkep sampun pupus triyos Bagong bangun dusun samangke saged mboyong wontenipun jambu dipun nirmala kelawan pelemper tangga jiwa Bagong sukses samangke saged ngrembakaken majengaken dados dusunipun dados dusun ingkang gemah repah Kerta Raharja Loh Jinawi sampun cekap monggo kundur suang-suang pinaringan selamat nirbaya nirwikara amin amin ya rabbal alamin robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar amin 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 ya rabbal alamin. Hey